ngomong. Ya wis iki pemirsa iki usung-usung. Ya pemirsa iki usung-usung. Dikira usung dhekne apa pi? Usung-usung diurung. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Ketemu lagi di channelnya Darati, channel yang siap hibur dimanapun Anda berada. Oke guys, jadi iki apa langsung menuju ning gone gaduh iki nganggo tepake pakane abe. Dadi engko sing nyetiri yo abe. Wis tenan pro abe tapi be. Iki tenan pro. Wis tenan pro awake dadal-dadal aku mau be. Benak-benak. Wes ayo mari kita usungi ya, diusungi yo. Usungi. Nah, usung-usung iki OTW bar baru usung-usung iki langsung gas ning ning gaduh ngono. Aku tepak bareng-bareng. Iki adik Mas. Ya, Du. Ya. Ya, ya. Mobilnya kakno, ning ning kuwi lho, sing ning gurine. Baro. Iki bayi tak barang ewangi. Mak ni. Mbak. Kok kan mobil ini kabeh? Kabeh dicoli. Kok ditata kada munggah, Bi? Kada munggah tak tanem le. Awas ya doyok. Rp20 iki sing ning kene mbok pira? Kae. Kae ditung jip. Wes ben ditung iki kan ikut. Kok pake ning? Ora iso. Iso. Kalau Mas Dio, Mas Dio kan Mas Dio. Dhewe lak go ning kono kabeh. Iya, ndang jupuki. Ki awale iki apa ikun, apa berencana ning apa? Rencana apa? Rencana apa numpak iki? Tapi gak pas lho, aku ya 20 wis netel ngono e. Lah iya. Guys, dadi ben diwangi kanca-kancane Dio. Mpun mak, mpun wong iki cah ta. Wis do per. Wis wae. Da udah. Wih. Iki musuh e ajib iki. Saling bantu membantu dan menolong. Guri kabeh guys ya. Seneng ngarep kok Mbah Sis karena Mbah Sis pemimpinnya ya pemirsa ya. Wes iki mengerikan iki pokoknya sing lanang-lanang yo ning guri kabeh pokok. Wes. Ayo. Jaka. Wes entek. Nah, iki pemirsa. Yo ngono yo ora apa-apa. Sekarep ambek ape berjoget ria lho. Yo wes kan ning arep ta, intan di intan ning arep ambek Mbah Sis, intan ning arep Mbah Sis, ayo. Saya ini benci tato sih pemirsa. Nah, ki. Pokoknya kenapa ki mang ya Allah, ya Allah. Ya, ya. Kentan, baca sih apa rapi. Eh, biru tenanan nopi. Ki aku gak main-main. Ki gak bawa uang tuwek piring oyo. Aja main-main kue. Penak oyo, penak yo. Penak, penak. Eh, kancamu meyakinkan pura aku kita kok. Iki wis ora ana jagunge Pak Lurah mah tambel aku kok malan. Randone mengisor le Mbah Yi ape dede-dede. Pecet sio opo piye? Ya Allah. Nah, wis aman. Iki sing arep basis karo Interneo pemirsa, iki sing guri. Iki kumpulan grayak-grayak iki sing guri, wis tak munggah sik aku. Bu jenengan langsung mudeg-mudeg ngono Bu kita. Ya Allah kene Pak. Kowe juga apa jeneng kono kowe malah geblak marah dadi wong kowe. Aku senene undanem. Enggak. Lagi gas pertama aku sejondel. Lah aku papen geblak mang abe jian tak. Be awas be. Wes bodani. Wes iki ning gone Mbak Ulin, bloke Mbak Ulin. Wes iki masak-nyasak. Wes ki ngori mbayani delok. Iki menuju ke pelosok-pelosok. Pelosok negeri. Aku sak grombol-grombol ning arep langsung dikei. Iya, langsung dikei, dikei, dikei. Malah aku iki mah jumlahe pira jip? Halo nganggur. Halo. 30. Ora luwes kok. Wong kok pikir romo ya, romo 60 tambah.
Lagi sirah terak-terak kaya sirah ra kanggung. Lho enek 50 luweh wong dek mau soalnya enek luwehane kan. Wes guys. Ya Allah Mbak Yani pemirsa pemirsa. Otw dulu engko nek tekan panggone sing ape. Iki nostalgia iki numpak tepak. Dek biasane ngunduh apa Bu? Kok ngunduh nguli nek tepi pasir jere. Ngono ya. Ngabuburit yo enak yo jane yo. Kok berke muter-muter aku dol. Nah wes guys. Tekan brosot tuku es piye ga? Heh? Tuku brosot. Tak harus tutup ya mene. Orang le, ijen, ya, ibu orang dimas, masuk dengan es, ya masuk, orang gue, orang apa kenal bikin nek kok, jalannya pantan enak terus loh, pernah jauh wisata ini jauh, wah wisata jadi kok pernah men, wah kayak kenal apa, kan berdetak wah, sama kayak tadi nganu, bergetar deh, bergetar jantungnya gitu, wes guys. Kok dilanjut meneh ngeblok e. Guys. Guys mulai berkumpul. Jenengan tangga-tangga jenengan terus ya. Ya, ayo. Ayo. Ada sing ora terdiri pemirsa. Kalih bae. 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 Dari sana lho. Apa piye? Juga aku nak yo mam jonga mam. Oke, sami-sami. Iya, Mbak. Monggo. Monggo buwe. Monggo, monggo. Bu, dongane pripun? Karun, selamat ya. Amin.
panjang dongane dongane pripun? Pripun, Mbak? Amin, rezekine lancar. Amin. Panjang umur. Amin. Amin. Nggih. Nggih. Oke. Ayo ayo lanjut lanjut. Lanjut. Wah, iki kaya yo dik. Walah, akeh sing urung ayo. Ditonton channel Darate ge ibu-ibu. Ditonton channel Darate. Mom, sapa mom? Kon kon. Wes. Sampun, sampun wes. Oke, sudah cukup. Sudah habis ludes. Oke. Nah, terakhir ore. Walah seru yo ternyata nganggo tepak ngene. Kanker tepak ene. Kanker kek malah gak uman. Kanker kek dhewe live spesial. Enggak apa-apa. Santai, wis to. Langsung pulang kita sudah pas semuanya. Ini kanker ndi? Yo main kanker. Kang, jenengan sesa yo Kang. Materi dhewe Kang. Dadah. Kayak guys, sesalam alhamdulillah. Ludes ki. Tapi nganu, dia mau ki soalnya kan aku seneng ini ki. Soalnya kan ngerti soko liyane. Jadi cara mono ki padha moro dhewe-dhewe. Dan anu super berbagi, wakil ki super wedok. Ora apa-apa. Roy super. Heeh, ora bukane Roy super ora. Pancen bocah iki roh tapi cuma kan nyeluwe ngono. Iya kan super kan ngono. Ora apa-apa le. Matur suwun ki atas suporte panjenengan semua. Iso berbagi kok ngene dungane panjenengan muga-muga iso sering-sering berbagi. Amin. Ben iso berbagi kebahagiaan untuk semuanya. Amin. Alhamdulillah. Piye pong suwaru yo. Iki agenda selanjutnya kene gawe es buah. Rong jembung. Lah dibagekno nganggo ngene. Ngelewati tanah salwa pemirsa. Sayang ini pemirsa ini. Iki kene iki ngene salwa iki, sawah salwa. Apa jenenge Tegal? Tegalan. Tegalane salwa iki. Salwa. Iki lho Tegal pemirsa. Sampai dibangun kuwi lho. Sapi, kandang sapi Mbak Yani. Ibu bangun ki oma dhewe wis salwa. Kuwe anak-anak. Anak anu. Anak ter aniaya. Mbak Yani. Ya Allah pinuk ya udah yo iso rekreasi ngene iki yo. Rekreasi numpak tepak. Lah sesa nek muat pasir aku melole. Yo. Endak ae. Ya pemirsa iki alhamdulillah kaya ngono ki mang ludes. Aku malah seneng wong iki nek dikeki cek-cek-cek. Soale kadung enek wong sing disoteng ape dikeki padahal karek nompo anu ki mire. Ya tanggaku dhewe lah yo ngono lah yo. Nek aku gak berbagi ape tak keki ora gelem pemirsa iki lho. Orang Egi, Aji menuki selalu gelem, aku malah seneng. Tapi nek liyane iki enek sing nyenyeng ngono ki lho, mluwayu. Maksudnya di sote iki langsung mlayu. Model iki koyo ape ditagih utang ngono ki lho, langsung mlayu. Pencing pencing pencing. Sikile maju ngono, Bi. Wes wes, alhamdulillah rabbil alamin. Alhamdulillah pemirsa sudah berbagi, ini tadi juga sudah selesai berbuka puasa. Tak sampaikan lagi, tak ucapkan selamat berbuka puasa untuk panjenengan semuanya yang menjalankan ibadah puasa. Semoga senantiasa diberikan panjang umur, terus yo berkah barokah semuanya.
Wes pemirsa, segitu dulu ya kontennya. Donga dinongo pemirsa ya, saurunge donga dinongo aja lali di like, komen, dan juga subscribe, di share sak kakek, dinyalakan tombol notifikasi. Mohon maaf jika ada perkataan yang kurang berkenan ataupun menyinggung. Itu lo keringetmu, lapi pakai tisu. Di share sebanyak mungkin konten-konten yang ada di channelku, ben makin banyak yang tahu tentang channelku. Terus yo aku minta kabeh-kabeh saling mendoakan yang baik, donga dinongo, moga-moga dipaningi seger waras, panjang umur, rezeki engkang lancar, urusane dipermudah, dijauhkan dari mara bahaya dan juga musibah. Sing lagi sakit nanti paringi sembuh. Untuk pejuang garis dua, semoga nanti paringi momongan sing soleh-soleha sing saged ngangkat derajate wong tua sing berguna untuk keluarga, nusa dan juga bangsa. Aku bolak-balik pokoknya maca pemirsa komene panjenengan sing nyuwun pejuang garis dua ngunuki penantian berapa tahun, pokoknya pengen dan berharap selalu kepada Allah ndang diparingi momongan, semoga tahun ini ndang diijabah diparingi momongan. Amin. Cewek ataupun cowok. Amin. Sama saja, yang penting iso berbakti, nurut dan juga ngangkat derajatnya wong tua. Udah ya Tan, segitu dulu pemirsa ya kontennya, pokoknya ditunggu-tunggu konten-konten keseruan selanjutnya. Kita semua pamit. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Cus, bye-bye.